Haman edan mulo akeh menungso sekadonyan. Ayo Oh.
apa gelo melo aku tak rembus rembus sirae. Kakek mancung kang
Satu, dua, tiga, podo maju ayo. Barisannya dirapet ke. Maju bareng-bareng, maju. Dilanjut mana? Oke. Boyok etiket mana mas? Ayo. Ayo. Siji loro telu. Ayo, manut aku. Ayo. Barisane sing rapi Mas, ayo. Oh.
negara katunggal ngumbar gagasan sak kemaki nawa terus-terusan yang masuk angin to masih. Ayo dong yo. Saya nonton aku dana dong yo. Ayo, ayo. Oh.